Apa kowe ra kelingan dolane omahku ana latar padha lelungguhan kegojekan karo aku senadyan sangkan meram audio Cerah Foto Production nadyan aku bocah gunung pancen ra kelingan ning omahku ana latar padha lelungguhan kegojekan karo aku. Doni jeng aturaken gunging panduwun kadang-kadang Widyawati. Udah didukung kok. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir saking ngene ana kene aku nunggu kowe yen tak telepon malah mbok pateni maka aku yen kepethuk irengmu mesti tak jiwa ala jiwa lali janjine apa ya mas alasane nyolake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko monggo bapak ibu mau nambahin nggak? monggo 46 nah iki ora sido
Wis ngene ra. Piye? Wis didudut kok dibalekke meneh. Oh alah, aku wis ngenteni lho. Iki lho. Ibu wae iki mau lho. Yo. Janjane kowe ning ngendi? Galakku saja nyerikane atiku susah Kowe kencan kensan karo wong wadon liya. senadyan sampai saya Indonesia. Heyo, heyo. Dino minggu sing tak tunggu Kowe ngajak kowe ngajak ning tawang mangu. Apa iya? Nganti lingsir sengengene ana Monggo, kene mau nyawer? aku nunggu kowe. Pengawan solo SMS rambales. Yen tak telepon, mbok pateni. Atiku susah kensan karo wong wadon liya. Alasane nganyelake Nyapa? sapa wong sing ora gelo kadung ganda kowe ora teko. Yen aku gak mlebu ki ya dilebokke. Lali aku. Senengane aku gak mlebu tuh ngenteni ae. Panteni Gak mlebu-mlebu. terus. Ah, iya. Ya kene kan capolos. Kono capolos Capolos, ngenteni Sak. mlebune. Sik aku rene sik lho. Iki mau Ngendi, Mas arep ngendi? nyawer apa piye to? Ibu iki arep nyawer apa minta lagu? Alhamdulillah. Oh enggak, oh aku pede banget. Yuk. Janjane kowe ning ngendi? Gelagaku Galakku saja nyurikani atiku susah kensan karo wong wadon liya. Jo. Sudah ya Ibu, nanti lagi. Lali janjine. Betul. Spesial kagum Ibu. Iya, Cerah iyo. foto. Iya, iyo. Suwindu suwe lawase kowe lunga pamit ninggal aku. Duh wong ayu bebujanku ati susah mung pengin ketemu. Bagus papujanku ora beda rasane atiku. Awan wong kira bisa turu wewayangmu ngreridu atiku. Rino wangi
anti-anti ati susah nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung diko kang bisa nambani Aja sebelah wong bagus tresno iki ora bakal layu ora suwe kono ku bali bisa sumandhing ana ing sisihmu Suwindu suwe lawase kowe lunga pamit tinggal aku wong ayu bebujanku ati susah mung pengin ketemu ati susah nunggu kowe bali rasa kangen ora bisa mati amung diko kang bisa nambani Pak kowe tek nemu anak Pak Ndak ya. Kon ndi ki mang lek loro. tek nemu anak Ora nggendong. saka kono gendong bocah anake sapa lho Pak Aja sebelah Yuk. wong bagus tresno iki ora bakal layu ora suwe ngono ku bali bisa sumandhing ana ing sisihmu yo Spesial kunjuk dumateng keluarga besar Wonosobo. Spesial kagem Mbah Kakung. unjuk dilem jadi Mbah Kakung keluarga Kakung saking Wonosobo caping gunung semonggo dados Jereng kelingan
Selada saya Indonesia. Berkah selalu nggih Pak nggih. Matur sembah nuwun. Wonosobo monggo. Matur sembah nuwun. Iya. Mbah Kong sampun. Jajaman penjual Jurkelingan anak lanang Biyen tak openi Ning saiki Jerene wis menang keturutan sing digadhang biyen nate janji ing saiki apa sekane jagung caping gunung dudu payung. Niki ngaturaken matur suwun sanget nggih Mas Keli nggih. Kagem keluarga besar Wonosobo. Niki wau saking Pak sinten nggih Mas nggih? Menika saking Bapak sinten ingkang kagungan Pak sinten hajat? wau Bu? Ingkang sampun berkahi Pak sinten? Bapak Supriyadi ingkang kagungan Oh, hajat. nggih, ingkang Nggih, gadhah berkah damel. barokah selalu, sehat selalu nggih Nggih. Bapak. Wong nggih Mbah Kakung. Mbah Kakung. Mbah Kakung matur sembah nuwun nggih Mbah Kakung nggih. Sehat nggih, Mbah Sampun Kakung nggih, panjang berkahi. yuswa. Momong anak putu pokoknya awet, sehat. Nggih, awet sehat. Ayo Dek tika Niki leboke. bar niki tembange napa malih Mbah Kakung kinten-kinten? Tanduke napa? Kelangenane Napa Bu? napa? Selendang biru. Nggih, Oh, spesial masuk. kagem ibu-ibu cantik. Ibu-ibu cantik saking Wonosobo. Nggih. Bar niki joget sareng kasareng nggih. Joget sedaya mangke joget. Kersane mboten ngantuk Bu Bahasa nggih. kene joget sedaya. Iya, piye? Joget sedaya. Iya. Sekedar bisa Yeah.